Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imam qiblatain. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sampun madyaning mangsa kala nyuwun ladrang bleyongan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Leng-lenging ramyang-ramyang kadining kang sasongko kumanyar mangrenggo mrenjung nabi kinen dawa kawulanira wis netepi kewajibane sapa biar wauta Kanjeng Rasulullah ya karsa miyas marang Masjidil Muharram ing nalika punika nuju dinten malem Isnin tanggal kaping 17 nenggih Rejeb wulanira dinerekaken dening wadyabala saha punang sokabat kang apit-apit upacara dalem tindakira Sri Sanalendra sarta sinongsongan mega putih samerga-merga tansah gandrung-gandrung kapirangu wanci surya ing nitih cawa menyangarka kukut kuceng kang memanon teduh lirih sabahwana yayah ambelani sungkawa ganti kang kocapa para sekabat kang wis ana Masjidil Muharram Sayyidina Abu Bakar mewah Bagenda Umar Abu Bakar Utsman mewah Sayyidina Ali lan Sayyidina Kamnah lan Sayyidina Abbas maknawiyah kasarubah sakal bunanda bardan banu sangat sengit penuh pipit ing Muharram ganti mblabar ing ora-ora tindakira Sri Nalendra sampun rawuh ing Masjidil Muharram lan ing riku lajeng salat ngimami para sakabat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah aparinga kanugrahan Allah mring dutaning yang supadya angleberana marang sagunging kawulane Sukmana kang anandang kawelas arsa tinekanana ing karsa munduring Tyas Subranta wauta Sayyidina Abu Bakar kang anampeni lelungit dalem jeng Sri Nalendra para umat sedaya mukmin anggraita yen Gustine nemu sungkawa dadya sami prihatin daat memuji mring wasesa muga-muga linuwarana sengkeling Sri Nalendra Irekata Sri Sutitya mambek triwasesane manemba diat kanan tunggal noyon yang Nabi sidakep takaruk amateni Pancandriya Panca Limandriya angen-angen sejatine mempeti nafsu matang perkara tegese krana ora angganda netra tanpa andulu kang karna datan amyarsa kang tutuk datan angendika kang napas datan lumaris kang hangga datan kagawa amung pramana kang ora rinacut sebab dadi pratandha tajuning aurip kinaryate sekatis kumpuling paningal kang pinancer pucuking grana mapan ora mung nenging cipta kumpuling pangestining cumbuh ing pangarsa dadya anglelangut panembahira Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah wis amengku patang perkara agung kaelokannya wis sampurna ame sesa iya cumbuh
penggalih kawula lan Gusti lir kelang awor gula kadya hernawa tempuh lan samudra jumbuh asin lan tawa padha alus-aluse cermin dadya warsa anjarwa baba ulatana sasmita jroning paesan kawuk cita walang kayu ijo lare aja tambuh pangeran munggo ing sarira pan pranyata Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah tindai sera kusuma nrembesing madu wijiling ahli poso tur traing andong waris tuhu lamun kinasihan ing Hyang Wasesa rineksa niskaraning heman yen gantya rengeting penggalihira dadya sami sakala andhatengaken Prabawa terang prapta para kang panca warna gara-gara kagur netra meses bayu badra pawaka ngampar suprana keterpater kang prakempa bumi genjot gonjang kancing samudra kocak-kocak makin keker samya guntur kelap-kelap ing akasa gumebyar tatit leliweran daru ing maindra sumebar ubar abir luwung pating palengkung teja makara-kara neraka jumegur wewalian gira kang api neraka jahanam kayu sejadit muntaha mubat mabit geger kang malaikat puyengan gandya sasangat suwene saking bantere panuwunira Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sirna biar padang trawangan nyuwun sekar blapak lagu alus
aturan ing latar Baitullah praptane hebat malaikat molat ing latar kebekan malaikat tanpa wilis gumuruh anguluki salam tandiya molat Jeng Nabi mring peksi buruk langkung indah rineksa ing busanane warnane ponang buruk mimbuh mancur kang hujuwala Kanjeng Nabi tetanyo marang Jabrail Jabrail matur duh tuan punika peksi buruk lah suwawi tuan buruk titiyana iya Kanjeng Nabi ngasta buruk astane wis tumemplok on aneng jejalaing buruk punang buruk giwang mlumba drodokan ambekos Jabrail nyumeti sarwi nabda he apa dene sira mlumba apa sira ora wedi mringkehing Kanjeng Nabi sagunging ratuning para malaikat peksi matur duh kilurah sampun duka marmane amba mlumba dene punang lir wesi bang astane Jeng Nabi waune sampun lebet kinarya ngasta brahala nyuwun sekarsana lagu alus Yeah.